intern grup. Intern grup iki. Dadi intern grup ki nek sing ngerti nggone Prit sapa ki nek sing. Sing Prit sing ngene sapa, Nduk? Kira-kira. Lah kira kan dereng nate. Gender. Sing gender. Titikane jempol sikil. Iya. Jempole ngopo? Hah? Nek jempol sikile gede berarti Prite ya gede. Nek nganti ora lucu. Tak wedangi tak bubuti. Tak opahi. Wah, anggere ora lucu tak wedangi tak bubuti. Yo. Waduh. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, muni. Matur nuwun. Awake dhewe diringi metu ya, Tru. Lah iya, heeh. Awane adem mula ya. Kemulan sarung, dandane ora nggo klambi kaya ngono kaya. Ha iya. Kowe minggat to kowe, Reng. Ya, aku kowe apa jenenge karo sinden-sinden rumasane. Yo. Sing apik lho, Reng. Iya ya, apik kaya. Apa ya aku rada keju kesuwen dolanan telegram ayo ta iki tua-tua kaya nakal ora ayo Mbok yo mesem merangut petahe apa mbok yo guyu sesal petahe apa panjalmu betapa ing janji ojo celak
Yusuf. Nggih sugeng enjing Mas. Pripun kok ngendika kayak ngendika? Lah niki pun matur kok. Ora nek dintahi. Aman Mas, aman. Santai mawon, aman. Sujune bejo lho sampean. Ndak dawuh napa? Jenengan ndereke kanca-kancan selaras sing bengi niki. Minta nek sing wingi bengi nika. Wah, wis sandangane kaya ngono, ayo to. Nek nang kono wingi kelakon ana bintang ana gareng nganggo jaket. Adem to, Mas? Adem epal e. Teng mriki sumo, Mas. Enggak. Ya wingi liyane sing kademen mung yoga-yoga karo sinden nek kula wingi sumuk banget kok. Niki sinden-sinden perlu dipreksake Mas niki. Wong sumuke kaya ngene kok do kubutan. Mboten enten ki pasangin to Pak niki panitia. Ayo nek adate nyewa kipas angin sing kae lho, sing ana banyune nyemprot kae lho. Wah, jos kae. Sing penting ki ora sambat, Mas. Nggih. Mbah-mbah riyen ngendika nek pinuju nyambut gawe nggon adem ki ora entuk omong atis utawa adem. Engko malah tambah kekes. Lah nggih. Nggih. Wingi sindan-sindan do sambat kok. Kudu dilawan. Dilawan. Wah, somo Ter aku ya sumo kok mau, Dek. Mboten, nggih seger nek niki hawane seger. Wong teng mriki niku tesih alami. Nggih. Tidak ada yang namanya polusi udara. Bener. Tesih alami, kelestarian alam niku masih terjaga. Nggih. Nah, Kayak wit jatine kowe mau. pun kok gulak dalan kok Mas. Ora, jare tekan ngomah ngopo ngono mau. Sesuk wae pokoke. Wah, sesuk kapan ya melu aku? Loh, enten kathah Mas. Enten kathah. Manajer sing pirsa Mas. Oh, nggih. Manajer. Nggih. Nggih. Iki pun wancine goro-goro. Goro-goro. Apa to isine goro-goro? Lambu. Isine goro-goro ya kuwi rogoh-rogoh rasa. Apa sing dirogoh ya kuwi rasane. Rasane sapa? Ya rasane surasa tontonan wayang wengi iki. Oh nggih. Ngeten Mas Yusuf. Nggih. Andani kok ten iki mula sing nunggoni tesih kathah niki mung kepengin goleki rasane. Goleki rasane mengko terus nek rampung metu mayang goleki apa sing dadi lakon benere lan lakon olone sing ditulat engko sing laku becike. Oh nggih. Ki wonten ing mriki ampun khawatir pokoke nek penonton masih full. Sing VIP ngandhap niki bisnis 1 mriko. VIP 2 ekonomi. Lho kowe malah VIP to kudune. VIP niku nek teng mriki lak luwih cedhak mriki VIP-ne. Luar biasa penontonnya sih kathah. Pun ngetaun-taun Mas teng mriki niku wayang Rembaka. Nggih. Wayang akan abadi ora mung diuri-uri kalian warga masyarakat mriki ning diurip-urip. Tepuk tangan warga masyarakat semuanya. Hebat. Matur suwun luar biasa panjenengan sedaya peduli akan budaya kita sendiri, budaya wayang dan tetap ngurip-urip budaya wayang dengan cara nanggap. Nah, alhamdulillah. Agustus itu ya Mas Agustus. Siap. Tur wayang ki wis tercatat sebagai benda milik dunia. Warisan tak benda wis diakui dunia, Dik. Nggih. Mula sok tanggal 7 November jenengan ya wis nyorek tanggalan. Sampun. Nek janji balekke Rembu. Oh, boten. Nek apa-apane Boten. Iya ta. Prasetyo kula nggih ansor laras 7 November Tujana niku kula ditelepon Kalimantan. Ditelepon Sulawesi. Pak Anom niku nggih telepon Mas Bayu, Mas Kangko, Mas Yoyo. Ngejak. Nggih mung teleponan kabar-kabaran niku. Wah. Karepe niku pripun ngoten. Ya wis. Tetep nderekke Mas Yusuf Ansor wonten sanggar Ansor seni Kang Angsoran. Napa? Ansor Laras. Ansor Laras ya. Ansor Laras. Ning sesuk sing aku meng mayang tekan limbukan, bar limbukan mrono kae sing demung kae sesuk sing mayang. Oh iya. Oh, malah saya niku. Waduh. Lah sinten? Sing wong ijen, sing garwane Mbak Yoga ki lho, Mas Moko ki lho sesuk sing mayang kowe. Udu kok sing metikil kaya upil kae udu.
Kae sesuk teboke. Iya. Lah sinten mawon wong niki dumadi 95% ki dalang kabeh kok. Nggih. Iki kabeh iso mayang tur mayange sae. Nggih. Ning sing demung sing cilik nika dalangan pit nek nika. Mboten nika nggih sae. Kula tau ngerti nika dalang nggih sae kok. Nggih, festival. Mbok dalangi wong arep pegatan nika. Wah. Ya dalang tenan kok ya. Nggih. Iya. Kula nek teng ngene Ansor Laras ki ora kurang-kurang dalang. Serepe akeh. Kula nggih. Sewaya-waya misale dalang sing tenanan ki mencret ganti dalang menisa ngoten. Dono sing adoh. Adoh. Wong kula crita ngeten niki tahu kok Mas nderekke dalang niku mencret ten panggung tahu niku. Nggih. Mboten ngibul, mboten doblok, mboten niki tenan sejarah. Nggih. Dagelane almarhum Mbah Waloh kalih kula niki. Oh, nek mriki sing mencret cenah dalang ning sing nyaran niku Lengganan to niku. lengganan. Berarti hobi. Hobi ya. Sing bakwan Ansor Laras sehat jasmani, sehat rohani. Amin. Nyambut gawe pinaringan slamet. Pira entuke rejeki sing baku berkah barokah. Amin. Ana ya tak prenggake ya ngeyel. Piye? Ana mencret kok. Aku takon wis ngombe obat urung ya Mas? Wis. Apa? Super Tetra. Waduh. Salah niku, salah kudune Rodakol. Iya. Tanggal 7 sing mayang sing saiki ngasta kendang kuwi. Ya. Tanggal 7 kula nderek nggih Mas. Wayangan teng Sanggar. Non? Ampun nderek nika ora usah didereki. Mangke limbukan tak Mas Yusuf. Nggih. Nggih. Mboten napa-napa. Kula buta kanca mboten besok. Monggo. Si sinten nika? Lah sinten? Sing lemu nika sinten? Oh, jenengan arep ngesake sinten? Ici kiwir komplit. Aneh kok terus arep kono pamitan terus aku dinahi nota. Bapak. Wah, iya. Kok ya ora kenal Pak Damar to sampean? Heeh ya. Pak Damar. Damar tralala. Iya. Dak ke. Lho urung mitrahi Kang Putra lho. Lah ampun pas enek Magelang wingi no. Saiki. Pendak dino tek pitrah iki. Pendak ketemu kan arang-arang ketemu. Ora. WA admin le kon jaga jarak jope kene le. Wah, iki kok ora lahir batin. Lahir batin senengane kok. Iya. Nggih. Tetembangan ya Mas ya. Ya, Mbak Elisa dikandri. Ya, tetembangan karo Mbak Elisa. Jumeneng, Mbak. Kedapas maku nyawang selendang biru. Selendang biru metu esuk penak, metu awan penak, metu sore penak, yahene metu ya penak. Iki kok menggiring opini saja rembuke. Kok iso menggiring opini? Kula matur napa to? Selendang biru. Lah iya metu esuk penak, awan penak, wengi penak, metu yahene ya penak. Wis ora iso, wis mau-mau. Awan-awan setelane ya selendang biru teng teras karo nyeteti manuk ngono karo mangan super mie ngoten. Let sedelok Bang Plecet teko minggat. Ana ndika sokeh kok isih utang Bang Plecet lho. Hobi kok sejahteraan koperasi kok. Ya, Kula tutup manci wae utang kok. Ciduke kredit kok. Nggih, kanggere randitin kok nak wedok sing takon alasan. Kok anu ya Nduk, nek mendring teko ngomong nek bapak lunga. Nggih. Dalah mendring teko numpake Honda Win jaketan ireng nyengkelit buku cilik. Pak ya nek Nduk, anu ndekmu meling. Nek jenengan teko kan ngomong nek mboten enten.
Niki prei riyin. Lah ndalah kula niku ndelik enek mburi omah niku anu kok mburi omah nggen balik lawang niku ketutupan korden sikil kula ketok. Mendringe ngomong karo anakku, ngomong apake nek lunga sikile kon ngejak. Isin aku isin. Lah iya. Tak semayane kok bar kaune Mas Eli aku ngono. Cair aman, Pak. Cair. Cair kali Pak Eli ini. Masa nggo benda padat ya cair. Anyelai janji ngene iki jengleng kaya penak lho Pak De. Ndrandang tung. Tak telang. Kamu balik ngene iki. Tiwas. Ya. Selendang biru among ngenaki ati sung Alamin men. ngantuk nih kok ngantuk Nora tekan batin setiamu Kadep selendang biru. Oh iya. Selendang biru. Geropak Mbak Elisa terus nyanyi. Ada tepono janjimu selendang biru. Nah, ini Ya. penak. Penak deh. Kandane selendang biru ki ane metu penak kok. Ya, isu-isuan tetep penak adem-ademan ya metu ya penak. Iya. Hawane seger ngono kok. Seger anyep. Anyep ya. Ya Pak De niki sowan enjang-enjang sampun. Nggih. Lah iki Biasane aku karo awakmu ki lak ya mung ning limbukan tok. bener. Ning gandeng ki dipesen karo Mas Eli. Pokoke ngantos dugi goro-goro Goro-goro. Mbak Elisa mengke dugi goro-goro nembe pikantuk kondur. Nggih. Ngestokke dawuh. Esoke dawuh manut sik anu ngersake. Mas Goteng, Mas Gareng. Mas sinten? Kleru kok ya. Nek lumrahe gareng ki metune nek gara-gara, ngono. Nggih. Enggak. Lah limbukan mau kula pun metu. Ha iki metu pindho jos iki. Nyat kula iki pengen metu limbukan mau. Lah nggih to. Lah wis to. Wis iki ora ana dereh apa-apa kok wis ngono. Metu golek duit kok. Ngencek. Yo, ngaturke tetembangan apa, Mbak? Wis kirian enak sing arep dirembuk iki. Boten. Aku manut mawon no. Isu mau njaluk apa jenenge? Apa itu yang manuk-manukan itu, ha? Ginupito. Oh, alah jineman. Jaineman. Jineman glatik Glatik glinding. glinding tadi kayaknya ada pamundutan. Ya, niki wong. Pak sinten iki mau nyuwun apa, Pak? Nyuwun duit. Pak Triman lah nyuwun lagu janjine kali Mbak Elisa nek dereng dituruti aja wangsul ting Jelegong. Apal kula, kanca Facebook kok. Nggih, mengke lali janjine. Lali janjine, ya. Ya iki sios boten nganune napa? Glatik glinding. Glatik-glatike. Sico, permintaan. Sico kaya Ayo. dawe penjane Pak Kapolsek kok. Nah, 07 Engko siap-siap sinden-sinden ya, ben ora ngantuk engko tak tunjuk-tunjuk. mboten enten, Mbak. Sinden Ansor laras ngantuk niku mboten enten. Yati lho. Oh, mana niki malah pun ngelilir niki. Kowe ora ngantuk, Dik. Kemen-demen kuwi. Iya. Sing ngendemi kuwi sapa to? Sangu dhewe kok. Oh, nek karo kae dindemin tut. Ya, Ya Cahayu. Kinupita kangku Awas. kila aranira
yo cekat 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 gledek tembang nang pipinya lanang karo wadon cucuk abang beranang manuk podang layang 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 ning dhuwur ya bapak bulu kuning seleret ireng bermata si ayo Nggi aku roh aku Agi mapan nih. aku roh aku pokoknya Cucuk lho Mas nek ngajak genduk Elisa ki cucuk. Tembang apa wae apal. Nggih. Piyayine ya cantik, pinter, cerdas. Wah, bejane sing kakung sok mben iki. Lho lah iya. Nah. Pomo sing kakung arep mapan turu mesti ya nganggo ditembangke sik. bangke no Mas Tangi turu ya ditembangke sik. Heeh. Bejane sing kakung. piye Bojoku kae ya tak latih nyanyi saiki. wes Wah, nggih, Pak Pak. De Tak latih nyanyi. Biasane Nyanyi rak apa? ngedrum. Anakku ya melu nyanyi sakniki Mas. Nggih. Anakku sing SMP nika. Oh nggih, sing riyen turine sikile loro kiwa kabeh nika. Nggih. Nggih. Dhisik gara-gara anu nggih. Akhire tak operasi Mas, tak ganti. Tak tekuk ngoten Mas. Iki malah delamakane ning mburi kabeh. Aku nglegani kowe Mas, nglegani. Gen legan. Tapi wis pinter nyanyi sakniki. Nggih. Kula ki anggere wengi, lah ning SMP iki nek turu jek karo kula karo bojo kula ya Mas. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa piye wayah adem ngene iki nek aku karo bojoku arep piye-piye ngono ki dadak. Anu ngliling anakku wis tangi apa urung, wis angler apa urung. Rambute niku tak jedil. Nggih. Anggere tak jedil rambute wis ora obah, berarti wis turu. Nggih. Kula arena dan juara rombok wedok. Esuk-esuk ngoten dhek wis nganggo seragam SMP, bojo kula wis nyapu ning latar. Kula ya tangi turu nyanyi. Penak tenan Bune, penak tenan. Lah kok bojo kula semaur, "Mengko meneh, Pak mengko meneh." Lah kok anak kula iki ya semaur to. Suwe-suwe botak, Pak suwe-suwe botak. Berarti nonton cah iki. Piye? Cek lucu ra iki. cek Percaya Mas, iso. Ajare jenengan biyen ya dadi apa jenenge pemimpin penyuluhan nuwun sewu ora kok saru lho iki. Nah, Apa jenenge kontrasepsi kuwi jare jenengan. iki sing ngendi to iki? kabeh Lehmu sosialisasi nganggo lagu kok jaman biyen. Ning desaku kok. Ngaku sosialisasi malah bojoku meteng ae kok. Lah pripun? Lah salah kabeh. Lah wong tak kon spiral apa suntik malah ngombene pil. Nggih. Salah kedaden, pile lagi teko ngulu kathok wis nurut teko dengkul. Iki kalah cepet, Mas. Apa neh? Ora lagune kuwi kepiye lagune sing Lagune sosialisasi kae to. Heeh. Akeh wong padha babaran jalaran, ora ngerti perkembangane jaman, anak akeh ragate larang, ning yen melu kabeh anake aman. Nggih. Mula dulur kabeh wae senenge, bareng-bareng melu kabeh ayeme, cukup anak loro wae, lanang wadon padha wae. Ana pilih, ana suntike, ana spirale, yen pengendange pilih plendungane. Oh nggih. Ngendang. Heeh. Nah, ora mudeng. Kuwi kerin. Nah, bar kuwi guak nang emper. Jiko anake disebul. Mulih mboke gua gede, Pak.
Apa neh? Apa neh? Apa neh? Tak turuti kok kae. Apa neh? Apa neh? Wes to, bangki. Kok Agustus arep radijak. Nek aku kan Genti sapa iki? iki lho. Anggi lah, Ya, Dek. manuk emprit. Akeh wong padha. Ora. Ya. Manuk emprit prit prit pating cruwit-wit Iki apa? Iki intern grup. Intern grup iki. Jadi intern grup ki nek sing ngerti nggone emprit sapa iki nek sing. Oh, alah. Sing emprit sing ngene sapa, Nduk? Kira-kira lah kira kan dereng nate gender. Sing gender. Titikane jempol sikil. Iya. jempolnya ngopo Hah? Nek jempol sikile gede berarti emprite ya gede. Ora delok. Lho. Jempole sikile jenengan lho. Gede, Mas. Wong bare kena palu iki mau kok. Iki agek meteng-metenge iki, Mas. Gede. Ning lak gede, ngrasani gepeng. Iya. calurutan yen niramu pati pangan yuk padha ambyuk yuk padha ambyuk yuk padha ambyuk ambyuk pasangan nucuki pari rayahan nucuki pari rayahan cilikane neng mang-mangan konangan bapak tani mingat-mingut ambesengan napani parine asru Sing manuk emprit gendho Anggi. Nggih. Nah, manuke betet Betet. sapa? Sing wangun nek cara betet nek sinden sing endi? Sing Akeh wong sing- padha. Pak. Yanti kuwi betet kuwi. Lah ya, Mbak Yanti betet. Ku nek muni tetet-tetet ku nek ngundanake wong lanang tenan kuwi. Ya Yanti, sing manuke betet. Ayo hati-hati. Lah engko Penggemarmu wis do lho, supportermu. Walah, supporter Yanti Lopres, Lanti Lopres. YL. Ya ora te. Gak enak nek penggemar ngono iki gak enak. Kayote. manuk betet diet Hati-hati aja kleru kaya wingi ning Magelang. Lah pripun? pripun Pating cruwet ceret. Hati-hati. Magelang wingi lho, Mas. Heeh. Tret. Betet wae kok mencret. Ya diombeni super tetra. Ayut Yan. Anakmu ya iso nyanyi anakmu. anak kula Heeh. saged Oh lah iya. Nyanyine apa? nyanyine balonku Oh iya engko tak nyanyekke engko ya. Nyanyine kuwi mau akeh wong padha bal-balan. pating cruwet wet Aman. Pak Degareng, Lho. aja neka-neka lho, anake Lenang melu lho kowe. Anake sinten? Anake Mbak Yanti melu. Kae sing meking kae. Kae anake mbarep kan. nika sing barep nika Oh, wis kumise ya Pak De. Adik gak ngantuk? Kuwi urung disapeh kowe. Ya.
Niku mboten saged, mboten saged. Sapi-sapiane angel. Angel. Jan iya kadang rebutan ro pake kok. Jan yo ngono. Ya ampun. Anak. Anak barep. Ya. Mencret. Rodok. Kowe keplok cara piye kowe? Tahu kenal suara ngene iki ora? Tahu kenal suara wong keplok ngene iki apa ora maksudnya? Heeh, lah kowe Apa kok panggah kleru wae uripku. lah soke sing nglerokke ya sapa? Kono dhewe sing rumangsa kleru kok. Awas ngunduri wedang ku lho. Adem ae. Blekoke sapa blekoke? Lah ya blekok yoga. Coba yuk. Blekok apa keblowok? Set ya apa? Durung. Kudu kuwi, Mas. Udah. Volume loro. Kaya VCD wae volume loro. Duh, sing volume loro ke Jepang VCD. Sing. Walah. Oh, anu to. Apa video perang dunia kedua ka to? Kula ki ya sing ngirimi anake Yanti nika lho. Kecen rodok kelainan kok kan. Aku dikirimi video apa video kebakaran ku lho. Moro-moro ya wis kuwi mau. Dia itu tadi video call. Heeh. Ayo Dek Yoga. Manuk bleko gan mung lera lera indo kadok cucuk mepet ning anjet jalan ning baleno angalire amalero mulake sandang pangan Sah ngene iki. Iya, mat-matan ya kepenak Matan yo penak kan ngomong-ngomong. Nyat nggon wancine mat-matan iki ngene iki siji, nggo wancine mat-matan, yah mene kuwi ping pindhone wancine nggo ijabahe wong donga. Nah, Sepertiga malam. seperti Mula dongane Mas Elik sekeluarga pinaringan dirga yuswa awet gagah awet sehat, Amin. pinaringan rezeki sing subur makmur sadun saturune Mas Elik sekeluarga pinaringan selamat donya lan akhirat. Allahumma amin. Lan uga para marga Allahumma para pamriksa sedaya Allahumma muga-muga pinaringan rezeki sing kathah Allahumma berkah barokah. Amin. amin. Lan Mas Dalang pendukungnya siji tok. oke. Oh, iki ndonga iki yahene iki apik-apike. Api-apike, malah dikompleti, penangkap ya didongake, putrane didongake, dalange. Ora iso urun apa-apa, isone urun ya mung donga. Donga. Ngono. Nggih. Tembange apa Cahyu? Lah iki paling penting iki jak lali janjine. Oke. Nganggo sound system ngendi? Hah? Sak kobongke. Wes diblong ngarep. Makasih ya Mas ya, tenan. Aku nek ora sampean ora ngene. Masih yo. Blongno terus ora apa masalah.
Ora apa. Le lucu ki mergo ora lucu. Ayo to. Iya. Karepmu. Penting golek dit. Via, dan Vi. Kok marah to? Aku enggak marah. Elvi. Aku nek marah udok, Dik. Ora apa-apa, ngene iki dinggo pencair ngono lho, Dik. Cair, tetep cair. Sair wingi-wingi ya. Dino Berat. minggu Jalon. Ya siji kuwi lah sing loro daging lho brosmu. Kok ya cetha banget iki lho. Hah? Kok ya cetha banget. Maksudnya jero kene brose, Mas. Ora. Ora ngerti ya sampean. Mau ngindaki apa? Moji nemro, Masa? malu nempi turo. Isi gemolong kok. Gesek iki aku nggo. kantu. Tinamune. Wis tak kobong. Ning aku seneng kok nek ngono kuwi. Seneng dituku. Apa to? Mong lali janjine Nek nembangi kaya Do Elisa. Iki nun sewu, tutuk karo miki sejajar. Nek kowe ngene iki bengung. Soale cedak speaker aktif. Masa to? Feedback ayo to. Feedback. Ayo feedback. Feedback. Lah ya kuwi. Berarti ngene, Pak. Mau nah ngono kuwi. Nah. Ngene iki. Lurus sejajar karo mulut. Nah, ngene iki. Nek ngene iki Metune swara piye nek ngono ki mau? ya apa mah back Feedback. Nah, kuwi. Mudeng ra? Mudeng. Lah iya dong. Ya iki lho wis ngene. Nah, ngene. Nah, oh ngene nek kowe tetek. Kuwi piye maksude? Ora ngerti aku. Aku ora tau dilatih mic. Nah. Nene. Nah, ngono. Kula nuwun sak ndok-ndoke kok. Nah, nek iki cetha, iki kudune ra ngono. Sak kabel-kabele ayo to. Nek iki mlohon. Aku wis tak tutup-tutupi malah. Ayo dibuka. Anu di apa? Ditebangke. anane pijar moyo Sip. Seneng Mas aku ngene iki. Lah nggih. Dadi dodo tegap, Nggih. leher tegap, posisi ngene iki. Moro. Magelang iki nek sindan ngene iki. Sapa? Lha nek ngene abang, ngene. Kok abang kuwi to? Magelang ning ngene. Oh iya iya. Ngen lewat aku kelingan. Kubu kae ngene pendeli kaya maling kuyuan. Saiki wis ora abang pindah nggon jebule. Nggon speaker. pinter Angine tekan kono kok ya. golek alasan Si saya oleh hijau iki mau. Iya. ngandar-andar angan dukor Sendalku lek. Niki to. Heeh. Kok paku tok ngene ya. Sendal dalang kok paku ting terintip ya ngene. Ngenangi to, Pak?
makune iki saka dhuwur mudhun. Lah kuwi saka mudhun munggah, Mas. Ora apa-apa penting nek dienggo kuwi sendale regane 7.000. Pakune 12.000 dhewe. Nyat kaya terapi teng sengkring. Aku wis ora
sinden kreatif. Kreatifnya Pak. Rono-rono nggawa speaker dhewe ngono. Tur bluetooth ya Mas. Jenenge portable. Ora ngono kuwi tak medeni, mripatmu kuwi. Iya. Enak pondok kok yane dum-dum. Aja kek kedalange wis sugih kuwi. Lah piye? Iki titipan saka sobat ngebiar iki mau lho. Iki nek mau diucapake terus sida dipinangkani aku kon ngenehke iki nek ra diucapake kon nggawa mulih iki mau jane. Gandeng wis diucapke mula iki Diwehake. Ya, Lah, Mas monggo Dalang. saking sobat ngebiar Matur nuwun, Indonesia. matur nuwun. Makasih. Mugi ndadosaken kaberkahan dumateng sobat ngebyar ingkang peparing lan kula ingkang kula sakonca ingkang dipun maringi mugi ugi pikantuk kaberkahan. Kok njuk tebah-tebah iki. sing nampa gareng ning wayang kulit. Masih Mas. Matur Sobat nuwun. Ngebiar semuanya sehat-sehat. Makasih ya Mbak ya. Sami-sami. Dagek kantong ajaib aman. Kok kleru. Piye? Kleru kantongan liyane. Nyonyok kene iki didom. Ora. Aku guru ngeling kok aja nganti kleru. Kok tekan ngomah diumbah kok duite kekumbah. Ora apa-apa bejane sing Mau duit ngomah wis tumpuk-tumpukan. Prandek puna bojone karo anake ra dipitrai ya Trik ya, ora dinahi dek ya Trik ya. Apa urung to ki mau? Urung. Nyilih 200. Kajak nyilih. Ora wurunga. Urunga ya. Ya. Dawuh malih Pak Dalang. Kaya damen-damen. Kaya dak daman-damen iki. Ya. DG channel. Ya. Napa niki Mas Bagong, Mas Petro? Dawuh napa? Nembang meneh, Mbak. Heeh. Sak-sake tembange gandeng pamundhutane wis entek. Pun sedaya. Mbok menawa Mas Elik ngersake tetembangan. Oh nggih. Pepeling. Pepele. Oh nggih, Mbak. Sae. Niku nggo ngelingke ngoten ta, Mbak? Nggih. Lah nggih. Sing pepeling niku ta? Kersane eling ngoten ta, Mbak? Lah nggih. Kok malah krengkeng-krengkeng arep ngaten. Oh, remeh. Oh melu, ya rasa dicopot sendale kaya ning masjid ae. Arep melu. Ayo kene. Ayo ke. Manggon mburi kene, arep melu kene. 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 Melu mbangane bisa glondang, ayo. Nah. Iya. Timbang sing nang omah ya nyawange ning ngene iki to, ya. Wah, Dibawani, ya. Nggo, Mbah. Ya, ya. Bawani, Mbah. Ya, dibawani. nggih. Mbah sinten to niki asmane? Mbah Aris Mulyono. Oh, sing daleme mriku. Abi mau Oh, si Mbah. Oh, mriko. Oh, nggih nggih nggih. Oh, cedak. Cedak. Nggih, cedak. aku tak nembang kasih musike. Umur pinten Mbah sampean, Mbah? Umure pinten? 76 76. Cita-citane napa? lumayan. Wah, nyemelangi lah. Nembang ya ling anu kasih ibu. Pripun, Mbah? Kasih ibu riyen. Oh, lah pripun nek kasih ibu ngangge gamelan pripun? Oh, mboten ngangge gamelan, cobi-cobi. Kasih ibu kepada kita tak teringat sepanjang masa. Masuk, Mbah. Hanya memberi tak dari dunia. Ibu terhingga sepanjang masa hanya memberi tak kembali sang surya menyinari dunia. Pinter, tepuk tangan Adik. Pinter. Apa lagune? Mam dulu ya, mam dulu ya. Nanti ndak cacingan. Ya, mam ya. Nah, karena masih kecil tuh yang lembek-lembek sausnya aja ya. Sama sambelnya ya.
Kan giginya belum tumbuh semua. Nah, iya. Sausnya aja ya. Iya. Kayak ya ini metu kasih ibu. Sama Roman. Nggak mau rauman. Rauman. Tuku dewe. Saiki ini Mas Gareng. Piye, Dik? Anu, Mbak. Alam-alaman. Alam-alaman. Saiki basa Jawa ki arep ilang. Basa Jawa arep ilang. Basa Jawa ki ana pirang wanda. Basa Jawa ana pirang wanda. Heeh. Basa Jawa ana caraka. Kuwi ta, Mbah? Data Sawala padha jayanya moga 20. Ah, Nek nganti ora lucu. Tak wedangi tak bubuti. itu jarang tau pai. Wah, anggere ora lucu tak wedangi tak bubuti. Ana 20 to. 20. Nek sudah songo isana pira? Nek disuda 9 berarti 20 jikuk 9 kuwi isih 12. Isih 11. Isih 11 ya Mas ya? Heeh. 11. Ora lucu tak bubuti lho kok. Salah. 20 jikuk 9 ki isih 11. Salah. Lah kok salah piye? 20 disuda songo. Heeh. Kuwi mung ana 18. Kok iso 18? Ana 20 wanda ta. Disuda songo. Kuwi mung ana 18. Kok saged? Lah ana caraka ki ana pira? 20. Goblok tuwek goblok. Ana caraka ki ana 5. Ana caraka bubuti lho. Ana caraka ki ana 5. Nek aksara Jawa 20. Aksara Jawa ki ana pira? Lah aku teko lah ana caraka ana pira? Apa jam 20? Tuwek ngayal. Sudah songo ana pira 20 kuwi. Lah nek 20 jiko 9 ya 11. Lalu Lah klerune piye? 20 disuka so karo ngo. Ha. Lah iya. Bubuti, Mbak. Bubuti, Mbak. Aja tak bubutane dhewe. Ah, saiki tak jabul lah paringine duit kowe. Lah mon niate arep maringi jane. Ah, iya. Mbok sida, Mbah. Kasih ibu kepada kita. Saiki diteruske pepeleng. Pepeleng, nggih. Pepeleng. Nggih. Bawane kasih Bawa ibu. mboten. Kasih ibu apa Kostati? Bawane jandang. Rumah sakit kira. Oh iya kuwi rumah sakit ya. Dandang gula. Mbok sing banter ning ngendi kok sing banter? Nah. Dandang gula apa? Cacahe piro? Nah, heh? Dandang gula. Dandang gula apa? Ayo rupane sampe. Ana caraka mau. Kowe nek iso jawab kono. Iya. Ya lho kesimbah kok. Dandang gula, Mbah. Monggo. Tintingane Dik Hayu. Nan. Ora tega awakmu ya. Ae sing kocopan wae. Tak gawe-gawe jana. Rukun Islam. Gawa gamelan. Kuwi larasmu pira? Larasmu pira? Piye, Mbak? Kowe lagi apal ana caraka wis gawa laras dhewe. Iki digawake slendruk ta. Nggih. Lah nek manut Sampun, ya Mbak. dirungake tintingane. Nek manut dirungake. Iki ora wong tuwa tak bacok tenan iki. Sampun, Mbak. Cobi, Mbak. Cobi, Mbak. Sabar, Reng, sabar. Nggih. Cobi. Rumangsamu aku ora apa-apa. Sakenane wae. Rukun Islam. Nah, samonten nggih. Semono lho, Dik. Lanjut, Mbak. Kang Li. Rukun Islam. Kata Dik. Lah piye kok lah? Wong kon nirake malah lah. Rukun Islam.
rukun Islam kalimo puniki ayo golek rombongan liya wae wis Ayo sama Pak. katindakna ing para sasama aja padha ditinggalke Pirang. ora rukun Islam puniku katindakna Sahadate, Mbak. sahadate kan angka siji yo tak tuntun yo tuntun kang angka loro salat kang angka loro salat yo tak tuntun neh dene kang katelu dene kang katelu Dosa pirang. nuntun nembang lho Ramadan nindakna poso aja ndisi aku sik lagi sampeyan aja ndisi ben ketok aku wong pinter Ramadan nindakno poso yo Ramadan nindakna poso papat zakat ping 5 ibadah haji papat zakat kali munggah haji munggah apa ibadah ibadah ayo diganti yuk benake sik disetip sik iki salah ayo salah disetip sik salah ping 5 ngibadah haji ping 5 ibadah haji bener rukun Islam nyampurna rukun Islam purna Malah makasih keren-keren. Bareng-bareng ya, ye. lucune Laila ta Sarang-sarang ya, Mbak. Wong tuwa nggo dolanan. aku kan sayang to Mas ibaratnya ngelah mbahku dhewe bapakku dhewe ya Pak ya kurang piye kan sayang kok sampean pengen tak sayang lah kan aku cinta padamu Ora. mbok gelem Ora. Sarang-sarang, Mbak, ikut nyanyi, Mbak. ayo sik Mas syuting dulu Mas close up Senyumnya. tangannya ngene ngene Iya, gini, Mbak. ngene piye ngene lho ngene lho nah ngene Ini, Mbak. nonton lho kamera Kamera, Mbak. Lah. kita keluar gaul men nah ngono ya ngono ya aja ngono lho ya dah Pak Piling oke sekarang ayo oke Yo. yo Yo, kanca-kanca. siap yang ini nyatai Siap, Mbak. sik sampean ngerokok mboten badan oh alhamdulillah ya wis berarti rasamu kenai apa piye iki kena kobong ya Yo, kanca-kanca. Bareng-bareng. Ning guyub wae. Nangis aku. La ilaha
Suwarga. Alhamdulillah. Matur padalang. Nggih, Mbah. Iki saged ngibur putu kula. Sembah nuwun amin Mbah amin. nuwun. Dene donga mugi-mugi bocah kula benjing iso dadah bocah sing mulya. Amin. Minani nusa bangsa lan agama. Amin. Nggih. Dongane Mbah Kakung ijabah. Uga ditungake jenengan awet sehat. Awet momong anak putu. Matur nuwun, matur nuwun. Padha-padha. Suwun ya, Mbak. Ana caraka mu enek pira? 20. Ana caraka ki 5. Nganu aksara Jawa. Ana mulih. Nah, cuci kaki, cuci tangan, mie obat gek bubuk ya. Ya. Alhamdulillah. Wong tuwa nggo dolanan. Aku mbayangke nom-nomane men yo nglitas sak cah ya. Ya dadah. Ya. Mantap pokoke. Aja raup. Mbah Putri kesehatan, Mbah Putri. Oh, taksi. Sehat, Kong. Alhamdulillah. Nunggu sih. Wes. Kayak raup Mbah malah kaya kucing mlebu pawon. Oh alah. Mas, Mbah sapa mau? Mbah Haris nggih, Mbah Haris nggih. Nggih, wis sehat selalu Mbah Haris. Ya, luar biasa semangate wis sepuh. Semangat. Ning isih semangat luar biasa lho kowe Mas. Tenan. Napa lagune mau? Kasih Ibu. Kasih ibu kok elok. Kasih ibu, kula apik Kustati. Nggih. Ki Mbak Niken ayo Mbak, nembang Mbak. Ya. Lho, urung ta niku? Lho urung kaya ngagi ngadeg pisan kok. Ya kene bapak arep ngersake. Nih. Sepati. Seperti minyak telon cap 3 anak wangine wangi bayi. Minyak telon cap 3 anak wangine wangi bayi. Minyak telon cap 3 anak wangine wangi bayi. Bayine ndi bayine? Non Jare wangine wangi bayi lah bayine. iki lamung sponsor to, Mas. Oh lah nggih maksudnya bayine. Ambune genduk iki lak kaya minyak telon ngoten niku. Nggih. Minyak apa, Mas? Minyak telon. Oh. Krungumu apa? Minyak telon. Ora mungkin. Aku ngerti arah hidupmu ya aku ngerti. Bekas ijik lho. Ora yo. Nembang. Nembang, lagune apa ya? Ayang-ayang ya? Apa? Ayang-ayang? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Ayang. Duh, dawa-dawa sing Dewa. kaya. Dewa. Heeh. Kae ora dawa-dawa. Lah napa? Gedhe dawa. Nyanyimu karo ngene iki. Aduh, gedhe dawa. Dewa-dewa. Heeh. Dewa, nggih. Mbah Haris. Ayang-ayang. Sip. Ayang-ayang kepada beta, tak terhingga hono coroko. Bongko aku terus yakin. Ah iya. Enggak ayang-ayang buka apa nduk jedor? Njalukmu kowe apa? Njaluk jedor buka apa? Gong sik apa gong Cina kae sik apa piye? Manut. Lho kowe iki takon nyuwun. Aku manut sing ngeki kok. Oh ya wis manut kanca-kanca buka bareng. Ya, ayang-ayang yo kaya ngapa Mas yo?
saya wiji Ansaladas. Sampun Mas Gareng. diunggah kesek potensione. Yo. Penak ya Mas ya. Wah, penak, alon penak, biar penak. Penak lah ya. Sound system yang ini lah. Aja duklok. Ora. Piye, Dik? Pun Suwe iki kan alus ngerti lap ilang. Nggih. Kaset dhisik lah ngoten, kaset lu Nggih. nonton dhisik lah ngoten iki. kudune nek meh rampung ki banter kok iki saya alon ya Mas. Lah musuhe. Oh ngono. Musuhe wong tuwa ya alon. Oh, saya hilang. Saya hilang tak sek. Kasih bunga Sampun matur nuwun. Iya. Mbak niken wis nembang kok. Heeh. Sampun. Duh dewa-dewa ngoten niku wae. Mbak Elisa, sak tembang meneh nggih. Ngentekke lakon. Heeh, ki ora kena nerak adzan subuh. Ra kena. Ning jane sing adzan wae isih apa isih pupuran putih bareng. Mungkin kula tambir masjid tok. Tamir kok tambir. Tambir arep nggih kenduri kok. Lagune singkat padat. Ayo. Ya, mangga. Seragenan entuk, sing Nggih. anyar-anyar entuk, sing lawas monggo. Nggih. Apa arep ayak kerawitan? Nggih. Wah niku nggih sae. Sae niku. Ya pamungkas. Bagus itu, Pak. Nggih, napa nderek? Mari kangen, Mbah. Oke, Mbah. Oke, beres. Batune ijik to kae mau. Iya. Oke, mari kangen kakungku. Kakungku. Iya. Ya, mari kangen, Gong. Heeh, ayo dibukani. Ya. Santai. Kripik gedang kripik telos itu. Lho, Cik Mas. Sampai jumpa lagi nggih. tanggal 3 Mei. Nggih Kang Gareng, nggih. Lho, 3 Mei aku prai, Dik. Lha ya padha. Ya sesuk tanggal 3 aku tak sowan ning daleme jenengan. Lepat nyun pangapunten ya Mas. Kula sing ngaturaken Sehat-sehat lepat selalu nyuwun bersama pangapunten. kanca-kanca. Oke, salam gojekan nganti ora waras ngono ya Mas ya. Nggih. Masih. Kasih Bu. Sembah nuwun Mbak Elisa, Mas Gareng. Siap, Nggih. kata lepatnya nyun Sedaya pangapunten. Pak Eli, Sami-sami. warga masyarakat, Mbah Kakung, sehat sedaya, matur nuwun, lepat Nggih. nyun pangapunten, ngodinonga manggi rahayu sedayanipun, slamet sedayanipun Allahumma. Amin. Amin, matur suwun. Matur nuwun ya Gang. Ya kae selasi Wilu Kusuma kang ngenteni kae. Lah iya. Kaya arep ndiatur karo bapak. Ya, didelok kaya ngapa le. Tunjung bantrate.
Mirem-mirem kembang popong